lho sing lanang direwangi to teleng-teleng manase lah ke sansone narto kae lah sregepe kaya ngono lah sing kae lah direwangi kaya ngene kok sing nomah ki mencet remote mencet di HP ku nek semut sepur mini lewat numpak are alesane anake lah lho lah nyol mintimu glodok terdampar ning kene apa ki saloke ki mintine sapa ki gak pati gendah kae ora jelas ya kae lah kae sing arek Joko ning kono arek wondiang kae lho ning kene gelung marit lah alah saya nyambut gawe oh kalau lah ya kok kemang rotine entek loro lho kemang Pak Olip ya loro gedang papat tapi harga mulih kok gak buka. Lah sing kae sapa kae jenenge lah. Nek sing iki anu jarine jek dulure Kimploh ki. Arek penane jek tunggale penane Kimploh ngono ki. Lha iki Pak Irmar Enteak iki. Arek diluri melare saksir. Enek wong ninggal kon layat jane alesane malah gak potangan jane piye to Germe? Sik